Bawa Laksana, Bapa Panembahan Pepunden kula Bapa Resi Bresta. Ya. Muga-muga tansah pinangka karahaya. Tegese ora ana beda sambe kala apa. Nggih. Bapa Pepunden kula Bapa Resi Bresta. Katuran pinalengga kang sekeca ya wis lan-lan kepelak sapi joko tekaning pun bapa ing pendopo agung negara Giri Surya lan ini pekaten bapa Panembahan iso Bapa Panembahan Durna kula ngaturaken sungkeping pangabekti konjungku ing andhaping papada Orang-orang berkedok monyong-monyong tergantir untuk teknisnya Andeng-andeng kemumpang pipi yang mandeng bocah kayak kue nang jajarku sami suwe kepengen nyicipi pulau tapi pulau pundi Mustafa Cinancang lumoyo dan Osok Cahyo Nurut Cahyo mboten ana sakandure anak Prabu ojo pangestunipun kulingan bokeh sukolipun kantor kiranan Prabu tambah pasesa nggih kula tampi kula pundi Mustafa Cinancang lumoyo dosa jejiman oleh kang putra Bapa Panembahan Bapa mboten namung dadosaken jejiman kemawon ugi dadosaken kalahaya kesarasan panjenengan saputra garwa sakeluarga wonten mriki mboten wonten beda napa makaten aturan pinalengga kapal langkung kang sekeca Bapa Panembahan Durna sampun cekap kula nderekaken Kakang Resi jujuk wonten ing pendhapi agung Giri Surya tansah sagungan pepindhan pun Bapa nyawang sesawangan panjenengan lenggah wonten ing kekagun menika anak kula bingatan Bapa pindah mekaten Bapa Panembahan Durna Adiko Narmati Amboromati Koniki Kaulo Bingisoraken Dawuh nyadok dedawuh pawatu-watu katuraken pangabekti kula Kakang yo ngakopo bali bondo-bondo iki kula tapi kula Budi Mustafa Cinancang lumoyo dadi Subarsana Martiono Pati Gendro Smolayang Sok yo sinubun kula ngaturaken bekti sungkem kula kematian mriki yo takopo yo mati bari wono-wono bungsu pangestuku kebatam panononge kula tapi kula Budi Mustafa Cinancang lumoyo dadosa Laksana nuwun sinu menika badhe wonten rembag menapa sumangga ngatur kababaraken kanthi reca sesampunipun panjenengan paring dawuh kula wonten ing dhamar kematian mriki katingalipun wonten wigati kang dereng kababar ing tata lair panjenengan alon-alon denalirik Retyono Pati wong karsa bakal sampe wis arep ana wigati sing